Sabar sawatabe sedang tembangipun kisinan ingkang ngersake kisinan dipun rantos ing sak mangke sasampun dipun pekaten dipun aturaken kunjing ngarsa panjenengan sesarengan kanca-kanca Sivana Campurusari matur suwun Arya Audio Satria Videografi atur gunging panuwun. Lingsir wangi mripat iki ora iso turu tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi pepujaanku diung rasane atiku arep sambat nangis rasa nyatane ora kuwono rasake atiku sansaya noso. Wis tak lali-lali masan soyo kelingan nganti tekan besok kapan gonku ngendam ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ketang asmara rasa setrapi soali esok awan bengi tansah beda ati. Satria Videografi
Tembang wonten ke Taman Asmara sawun garing.